kabeh iku maus rumangsa rakwat. Ngampah rasa kangenku kelawan Mbak Yuyu. Ngaten. Saloko. Sliramu aja wedi kangelan. Tumapak ana Surapradan wis dhisik. Engko bakak sebusul marang kowe. Paman Mas Jenar. Oleh tenane tasih. Tumpangsa anggen kula menika tumuju wonten ing Surapradan Jalaran. Kula ugi dereng pono babakan margi tumuju wonten ing Surapradan. Sliramu aja metu bendelan karangku mergo mengko kaduwan kudu nyabrang tambak boyo. Luwih apik sliramu metu Surapradan kanthi nyabrang saka ing watu gedhe kang tumuju ning wewengkon Magelang nanging ning kono mengko ana pertelon titikane wit nyamplung. Titikane wit nyamplung kala wau. Ngamping gunung kae kuwi liwat kono. Dene jurange rada rewil ya. Beda. Ora usah melu ning Surapradan. Melu sampean. Mengko sipo rek semule kumpul meneh ana banyu biru. Kali bapak Sliramu karo bibi Lilis masak sedeng ibumu calon rawuh mengko mangan. Sing istitilan ngati-ngati ya. Aman, ana sing hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Adi. Adi Mas. Bedanipun tulis Saloko Raden Ratap raos sing mamah menawi kepareng kula badhe ngampe. Oh, panjenengan kapring widuri ingkang direnaken. Monggo ndherekaken suku. Pareng assalamualaikum. Nduk widuri ayo. kepenak. Dadi perjurit ana ing Demak Bintoro. Saiki wis kapocot. Rumangsa bingung. Banjur tak papan ana ngendi ragaku iki. Yen to aku bali ana ing desa Tingkir. Mestine wae wong kanigoro paring duka kelawan aku. Yen to aku bali ana ing banyu biru. Ana ngersane Bapak Guru Ki Majasta. Mestine wae kanca aku padha nyecenges kelawan aku. Mongko nalika semono